Sinungwati Sinungwati jagat kinari among mbak lumembak ombak ing samudra ae ana bale lumut ambraganggeng awito denceng dencengan blegek kugek sadulita mel nala gareng ora pangling iki ndaraku Rekyana Patih Harya Sengkuni ingkang rawuh ana ing Karang Kadempel. Kurang ngimpi apa-apa lah kok Karang Kadempel kerawan priyagung. Oh iya ngono Pak. Ndara Patih Sengkuni karo Ndara Dursasana. Kok dengaren ora guyu ya, Truk? Ha ya wong kok. Nggon ngendi-endi kok kon guyu ya ora wangun. Dibageke Pak Gong, Ndara Patih Sengkuni karo Ndara Dursasana. Kaya ketekan debt collector ya, Truk. Heeh. Yo anggepe bapak iki diutang karo Mestina apa piye? Rumah saku kok ora ana apa jenenge iki pasuryan utawa rai sing nyenengke. Lah iya. Beda nek ketemu ndara-ndara Pandhawa kae Ndara Janaka kae arep luro ne ya penuh senyum. Mesti mesem Ndara Werkudara kae kondang le angker kondang le kereng ning mesti mesem. Iki kok wong loro kok mbesengu terus raine. Kaya dikucir semen. Timbalana, Pak. Kowe menengo dhisik. Aku tak diem. Nuwun sewu. Kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Ndara Patih. Iya, Semar ndak tompo. Pangestuku Tampanana Panakawan. Nggih kula pundi nggo jimat paripe Dayanana ing kasantosan. Ndara Dursasana kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Iya, Semar. Tak tompo ora liwat pangestuku Tampanana. Kula pundi nggo jimat paripe Dayanana ing kasantosan. Ndara Patih Sengkuni bekti kula ya nala garing tak tompo pangestuku Tampanana. Ndara Dursasana bekti kula wah nala garing ya tak tompo. Sirahmu saya cilik. Nggih. Karang kahanane kaya ngenten iki wong keserakat kok, Den. Wong mboten gadah niku ya wis kurang vitamin. Oh, lah iya mangan sedina pindho. Rebutan karo anake. Nggih mboten napa-napa pun kula lakonane. Ndara Patih bekti kula. Iya Peter ndak tampa. Ndara Dursasana bekti kula Den. Oh ya sing ketok gagah dhewe ming Petro. Ketok sehat dhewe. Pangestuku Tampanana, Truk. Nggih kula pundi nggo jimat paripe. Ndara Patih bekti kula iya Bagong tak tampa. Ndara Dursasana bekti kula. Kowe iki rasang guyu, Gong. Gayengke. Engko dikira ora ngabekti. Wah, caidan. Bendoro guyu kok ditirokke. Aku ya edan. Lho. Ngawur ora. Guyu dhewe. Pangestuku Tampanana Bagong. Kula pundi kasihan. Paripe Dayanana ing kasantosan. Lho. Edan ora. Wis aja nesu lho, aja nesu.
Bagong kae pancen watake kaya ngono kae. Nggih, mboten napa-napa. Enten apa Gusti Pate? Semar. Ingkang sepisan aku tilik marang karharjanmu. Sak kulawarga. Nggih, matur nuwun. Syukur dene bareng aku prapta ning Karang Kadempel, kowe lan kulawargamu tansah pinayungan marang panguwasaning Gusti ndadekake bombong atiku. Ya mung bareng aku munggah ana ing pendopo padukuhan kok rasaku kok banjur duwe rasa ternyuh marang kowe. Ternyuh sebabe napa? Aku tak takon karo kowe le suwita Pandhawa kuwi wis pirang taun? Mboten iso diukur nganggo wilanganing hitungan. Kula wis suwita ali ndara-ndara kula Pandhawa niku paribasan pus puluhan taun. Lho la iya. Ing atase Pandhawa kuwi duwe abdi jenenge Semar lan sak anak-anake. Kowe suwita karo Pandhawa kuwi wis puluhan taun. Aku keri dhewe sowan utawa prawuh ana ing Karang Kadempel kuwi tak kira ya wis puluhan taun. Wiwit biyen tekan saiki kok nuwun sewu, kahananmu kok ora ana undhakane. Kahananmu kok mung sarwa sekeng, sarwa ora duwe, sarwa kecingkrangan uripmu. Bale wis mamu ya ora mundhak apik, omahmu ya ora mundhak becik, ya mung popok kaya ngene wae. Kok sik to, aku tak takon karo kowe, jane Pandhawa ki nggatekke karo kowe apa ora lho? Jane Pandhawa ki nggatekke karo kowe apa ora? Pandhawa ki tresna karo kowe apa ora? Yen lumrah Pandhawa kuwi wis padha mukti ngawibawa Nyakrawati ning negara Ngamarta. Ora kok ming buru karo kesenengane dhewe ning ya mulat karo kahanan abdine kaya ta kowe lan sak anak-anakmu. Kowe uripe kecingkrangan, kowe uripe keserakat tanpa entuk bantuaning para Pandhawa. Ketitik aku iso omong kaya ngono merga omahmu ya mung wujude kaya ngene kae biyen tekan saiki ora mundhak-mundhak. Pendapamu wis daya ngulon ya ora dijejeke. Apa kaya ngono kuwi Pandhawa duwe rasa gatekake marang abdine. Ewa semono aku tak takon karo kowe. Kowe iki jane kena kemayan apa, kena gendam apa, kok tetep suwita marang para Pandhawa. Wong nyatane Pandhawa tok suwitani ya ora ngundhakake karo uripmu, Pandhawa tok suwitani ya ora ngundhakake derajatmu. Kowe ming dadi abdi, kowe ming dadi batur, ora munggah dadi tumenggung, ora munggah dadi nayaka lan punggawa negara Ngamarta. Coba saiki aku tak takon karo kowe, apa kaya ngono kuwi duwe rasa nggatekake Pandhawa marang Semar lan sak anak-anake. Kuwi lho, dirungokke Mar. Ora mung waton buru karo kekarepamu dhewe. Saiki tak takon, ngendikaning Paman Sengkuni kuwi bener. Kowe iki ora tau diwenehi apa-apa karo Pandhawa kok le senengmu karo Pandhawa ki nganti kepati-pati. Dadi abdine Pandhawa persasat tekan saiki ora ana undhakane kaya kowe iki tetep nglesot ana ngareping Pandhawa jane sing entuk goleki apa. Wah, pendapa sepira taun iki ya malah pendapa kok payone gendeng separo, plastik separo. Iki apa pantes dadi papan panggonane abdining Pandhawa ingkang tuhu dadi satriya ingkang kondhang kalukengrat. Oh, bronjong. Bronjong sapa? Baladupa. Iya. Iya pancen bener. Lah kuwi kudu tok gatekake, Mas. Oh. Biyen-biyen nek kowe gelem melu Kurawa, biyen-biyen nek kowe gelem diboyong nang negara Ngastina, wah, saiki wis ditretes sinten mripatmu. Wis nganggo jarik ingkang sarwa prada, omahmu mesti wis akeh ora mung siji, nanging pirang-pirang nggon. Apa sing mbok jaluk dening Koko Prabu Duryudana bakal dituruti. Ora kok sekeng kaya ngene iki, ora kok melarat kaya ngene iki. Ora yo ngisin-isinke lho. Abdi Pandhawa kok ora duwe apa-apa. Ya bener, sawah Tegalmu kuwi jembar. Nek apa ya cukup wong pamer sawah Tegal, yen omahe ora mingsra kaya ngene iki. Mangke riyen ta. Sampeyan iki kula takoni karepe napa, sedyane napa? Ana daya kok nacat karo sing duwe omah niku dayah cara pundi? Kula tak takon. Ana daya kok nyacat karo sing duwe omah niku daya cara pundi? Pun sampeyan saniki mang paring pangandikan. Perkara kula arep sekeng, perkara kula arep ora duwe, niku kula sing nglakoni dudu sampeyan.
sampeyan ora usah dadak nyacat uripe Semar. Ning nuwun sewu mangkulinokno ngilo karo githok sampeyan dhewe. Wit biyen Semar niku ora sulap karo gebyaring Branda Donya. Semar niku mboten blereng karing gebyaring derajat pangkat. Oke, Branda Donya duwe derajat pangkat nek uripe ora tentrem, uripe ora akeh sanak sedulur, kedungsang-dungsang uripe nggo abrak apa kula tak takon. Cobi kula tak takon. Ning nadyan to Semar niki wong ora duwe, ning urip kula tentrem, urip kula ayem. Ora dioyak-oyak karo butuh, ora dioyak-oyak karo napa-napa niku tumrap kula wis mujudake urip sing paling kepenak. Urip sing paling kula rasake iso manjing tentreming lahir lan batin kula. Ngoten lho. Kapok kowe ra. Mangsamu Semar ramani unek-unekke kowe, Pak. Lho, kowe. Tau unek-unekke, Pak? Aja. Engko wae gampang. Aku ora betah nek carane ngene iki. Daya kurang ajar to iki. Ya wis ben kono kuwi wong di derajat wong di pangkat ki wenang unek-unekke kok. Wis ora iso kaya ngono. Ora iso njerwan duwe derajat duwe pangkat wenang unek-unekke. Wong sing ora sadar karo kedudukane kaya ngono kuwi. Iya ning sabar. Ora iso. Aku ngelih. Lho ayo wis. Aku anggere ngelih ngene gampang nesu soalé. Ayo engko gampang engko tak liwetke. Duwe wae. Njaluk kowe. Pun saniki mangkondo, mangendika. Nuwun sewu nek kula rada lancang. Mangendika pripun lan napa ta sababe dene sampeyan rawuh enten Karang Kadempel. Kula tak nampa pengendikanipun Ndaropati Sengkuni kanthi terwaca ngene. Aku prapta ning Karang Kadempel iki diutus dening anak Prabu Duryudana. Dene anak Prabu Duryudana kuwi nampa sasmita. Lan entuk sasmitaning dewa yen to dewa bakal matedhakake wahyu ing ngaran wahyu katentreman. Monggo ngendikaning sinuwun Prabu Ngastina. Wahyu katentreman kuwi nuwun sewu lho ingkang dadi lantaran Kakang Semar Badranaya. Mula tumuli aku diutus dening anak Prabu Ngastina supaya sowan menyang Karang Kadempel ingkang wigati mboyong marang Kakang Semar rawuh ana ing negara Ngastina. Dadi lantaran tumedhaking wahyu katentreman. Sediaku mung cukup kuwi. Lan upama Kakang Semar kuwi gelem diboyong marang negara Ngastina, aku ngaturake panuwun ingkang tanpa pepindhan. Nanging yen to Kakang Nayantaka ora kersa diboyong marang negara Ngastina, nuwun sewu lho, ora jeneng aku meden-medeni karo Kakang Nayantaka, aku nggawa Kurawa segelar sepapan. Yen dijum saronaris ora kena, nuwun sewu, paripaksa aku kudu meksa karo Kakang Semar. Yen perlu Karang Kadempel tak bumi angus supaya Kakang Nayantaka gelem prapta ning negara Ngastina. Bagong arep ngopo kowe? Bagong kowe sabar kowe. Kowe aja clandhakan. Sing nang ngarepmu ki piyayi luhur. Arep piyayi arep piano ora masalah. Iki menyangkut harga diri, Pak. Kowe dunekke ngono kok meneng bae kowe iki Semar asli wae udu. Bagong nesu. Meneng. Aku sing nandangi Patih Sengkuni. Kuwi Patih, ora wedi. Arep iki Patih, aku ora wedi. Patih ki nek omongane nyak-nyakan kaya ngono. Wajib dibikem cangkeme. Ngapa? Aku wedi kono, mlebu omah kono, krukup sarung. Gong, dadi masalah lho, Le. Ya men, kowe ngono anake Semar gedhe dhuwur gagelakane tok. Pokoke aja meneng kabeh. Kowe mau muni piye, Seng? Sampeyan ya ora toto-toto. Sampeyan paring pangandikan orang gagas nek ning burine Semar niku enten anak-anake. Pun mangsake-sake kula tak golek rokok. Nendi Dur? Kentekan rudun, Mas. Adune kowe wedi mboten kula tenggo teng jaba. Balen ana omonganmu Patih Sengkuni. Yen bapakmu ora gelem diboyong marang negara Ngastina,
Aku nggawa Kurawa segelar sepapan. Yen perlu Karang Kadempel tak bumi angus supaya bapakmu gelem diboyong ning negara Ngastina. Sing aku tak takon karo kowe, ngono kuwi wis dadi omongane Patih apa? Heeh. Hah? Ngono kuwi wis dadi omongane Patih ya. Sing apik kuwi kowe iki ngenggoni derajat lan pangkatmu. Kowe iki ngayomi wong cilik-cilik kaya Semar, kaya aku, kaya Gareng karo Petro. Ora kok derajat pangkatmu nggo meden-medeni karo wong cilik kaya ngene iki. Pemenang apa nggo sewenang-wenang. Pangkat mbok nggo godho. Kowe ora manut karo aku tak hukum. Kowe manut ora manut karo aku tak idah siramu. Apa wis apa jenenge, Tru? Pantes. Aku nek ngene iki sok cangkemku sok keserempet. Apa wis mangon? Terus saiki sampean nantang karo Semar. Karang Kadempel tak bumi angus. Kowe nek omong ngono kuwi kudu ngematke ni. Ngematke. Mburi ning Bagong apa ora? Aku iki ketua Linmas Karang Kadempel. Dadi nek kowe ngrasani Karang Kadempel arep gawe bumi angus ki padha karo kowe ngilani jadane Bagong kowe. Aku nek wis nesu ngene iki ora wedi karo sapa-sapa. Aja kok menungso. Pait aku mung siji, aku bener. Nek aku bener aja kok menungso. Dewa mudhun kowe tak tantang. Hah? Ora percaya apa? Semar iki dewa. Bola-bali tak tantang. Ya, Pak, ya. Heeh. Iki Sang Hyang Ismanto. Ismaya, ha? Ismaya. Iki bola-bali tak tantang iki mergo aku bener, bapak salah. Bapak nyatane ya ora wani. Aku meng Patih. Kowe iki alah nini. Kowe iki nek ndek derajat pangkat kowe suwi-wiyah karo wong cilik kaya ngono kuwi tak omongi wis to. Kowe iki ora langgeng lek mudal duwe derajat pangkat. Ora langgeng. Kurang-kurang bejane urang tutuk masa periodemu wis disogok rakyat saka ngisor gledhak saka kursi. Muni wae. Kowe aja nyepelekke kawula ngene iki balaku akeh. Kancaku pirang-pirang. Nek cangkemku gelem elek aku provokator wong sak Karang Kadempel. Kowe dikroyok wong sak Karang Kadempel modar nang kene kowe seng. Gong kuwi Patih. Ya men. Aku ora ngajeni karo derajat pangkate. Ora wedi aku nek Patih kudune dibasani kok omongane sak penake dhewe kaya kernet. Saiki arep apa kowe? Yen ngono kowe wani karo aku. Lho cah iki piye to? Genah wis bengok-bengok kaya ngene kok darani rawani iki piye to? Wah, SDM rendah. SDM ki apa, Gong? Susu telur madu. Sumber daya manusia, sumber daya pemberdayaan manusia. Hah? Ayo muni awe. Kowe wani mungsuh Kurawa. Aja kok Kurawa 100, anake Kurawa kon maju kabeh. Kon sisan kroyok Bagong. Nek aku nganti kalah karo Kurawa, nglalu aku tak ndak. Aku golek wong kena corona tak sedot viruse. Mati aku. Asli kuwi. Asli, aku iki ra ngematke kok lakon ngene iki wis bola-bali to. Kowe ngetokke Kurawa ya kalah terus to. Kowe isih arep ngetokke Kurawa. Kowe iki Patih goblok banget wis. Wis takono iki sing rawuh dalang-dalang akeh. Tau apa Bagong kalah karo Kurawa? Ora ana, ora payu wayang tak kandhani. Ning mesti menang. Ning sak gedhakan iki durung karuan. Kono dibariske Kurawa. Tak trajang ijen ora mundur Kurawa aja tundang Bagong. Iki merganing Patih. Ah, kowe iki kesuwen. Nek ngene iki mau langsung muni gamerane terus kowe metu terus suasanane iki tegang. Patih klemak-klemek ora. Kono gawe lemper kono. Prek. Ate padake wong rewang. Ayo mau mundur ora mundur. Aku sing arep ngajar karo kowe, Pak. Wah. Piye, Gong? Ngedram pisan kowe ra kompak.
Ya disabar-sabarke. Nggo genep-genep ora. Ngene iki mau tak andani ngene iki. Tang tungdas ngono. Tang des. Ayo. Dagel aku ilang dadi. Iya. Ora apa-apa. Sesuk 100 wae lho. Ha. Ora kleru kok. Caedan. Pancen kan biyen, Pak. Kersane Bapak, kowe iki ngono kuwi iki akibate apa ora tok pikir? Hah? Arep kowe mentang-mentang kaya Gendhewa ning nek Kurawa 100 mangkat bareng kowe kalah. Kurawa iki 100 pirang-pirang. Nek Sengkuni ndhawuhke Kurawa ngobong Karang Kadempel, telung kedheping netra Karang Kadempel kobong. Kendel ya kendelne nganggo utek ora sak penake dhewe. Iki dienggo sirahmu gedene semono kuwi isine banyu apa otak? Adake sapiteng ya, Truk. Ayo. Ayo otak, ayo otak. Ah, kene nek otak kudune iso mikir. Ora sak penakmu dhewe kaya ngono kuwi. Terus arep piye? Aku maju perang. Ijen. Ana ijen kalah. Ah terus? Ha iki anakmu ki mendorong men ngopo iki? Petruk ngewangi gah. Aku ora ndek masalah kok. Mo nek kon ngewangi. Truk, ngopo? Kamu enggak sayang sama aku ya, Truk? Ya tresno ki tresno ning kowe iki sok kuwi lho kewanenmu iki kliwat. Dadine aku ki sok tido-tido ngewangi kowe. Engko aku sing ngrampungi Kurawa. Ah kowe iki mung ngomong tok wong cangkemmu jembare Raja Mak kaya ngono kok. Kowe iki mung suarane tok aku sing tumandang aku sing lara, aku sing ngrasake diajar Kurawa gah. Aku tak ngasuh bengi iki. Truk, ngopo? Engko rasa nyaur utangku wis. Ora moh. Moh. Reng gah sel. Awes mayang awan barang mau ya. Kesel aku. Wis taktik sewengi. Naskahe. Aku ngetik naskah apa? Beranak dalam kubur. Ayo ora ono lakon wayang kok beranak dalam kubur ora. Ngawur wae. Ayo piye? Kowe aja ming plonga-plonga kowe. Kudu tanggung jawab. Waduh. Wit. Ngopo kok? Kae wong telu sing dene mburi kae ora dimanfaatke. Sapa? Lho, Ndara Gatotkaca, Ndara Antarja, Ndara Antarsena. Njur maksudmu? Ora iso dijaluki bantuan wong wis saguh gawe tentreming Karang Kadempel. Aku mau matur. Aku ya mau matur. Tamong. Ndara Antasena Karta kek ngendi? Ra ning nggone. Bagong Kidan dieret-eret kok ora iso ditras ditancepke. Ah ditancepke nggone sampean angel. Sampean ki canom kok ditancepke angel ora jamak-jamak. Pun riki mawon. Yo. Nggari iki. Malang kerik. Yo. Ndara Antasena yo manut wae yo. Aku komandan Linmas e. Ha iya. Ana apa Bagong? Sampeyan mau teng mburi dong apa? Jagongan karo Kakang Mas Antarja karo Dimas Antasena. Ngrembug napa? Kuwi perkaraku ora perlu ngerti rembugane Gatotkaca Antarja Antasena. Ha, sampeyan mundur wae sampeyan prisa mboten sing rawuh ning Karang Kadempel. Sopo Bagong? Sopo Gong? Patih Sengkuni. Eyang Patih Sengkuni. Heeh, anu iya. Niate Semar ora kleru, ora salah, ora luput.
dipateni karo Patih Sengkuni. Patih Sengkuni teng mriki wis gawa pedhang. Semar arep dibacok nek mboten kula sing temandang. Wah, Semar mati dina niki, Jaya. Meneng wae to. Santai. Kok yo tegel-tegele goroh. Ora seru-seru isa siji e. Engko ndak ngomong-ngomongke. Gong, non. Sing omongke mau bener. Asli yakin. Mar kowe gelem ora boyong nang Ngastina? Ora gelem tak sabet pedhang tugel siramu. Sengune terus kula gudak ngangge gundul kula. Tiyel glangsaran. Melayu ngundang Kurawa. Ketoke kok matamu ki mata ngapusi. Diar kapok ra kowe. Serius lho Mang Mat ke? Ya Pak ya. Pak. Ya Pak ya. Sadu tak sadu. Ya Pak ya. Iso. Ah, ngayel. Mboten pitados. Ya terus. Ada terus. Terus. Iya. Kena tak netke jeblok iki ya. Gareng kok lunga. Gareng ra weruh matane kerok. Ora iso ngematke sampean apa mentala? Ketawa, bapak ketawa. Panjen setan tenan. Anak telu kok sik merosal dhewe sing ragil. Kae engko nek nganti ngerti tok apusi tanggung jawabmu lho. Oke, sing penting Kurawa semingkir sik. Perkara engko aku dikeplaki ndara-ndara ora masalah. Wong aku kulino dicocoki karo ndara-ndara garu kaca ndara-ndara sira nek gojek karo aku yo nganti nangani tenanan. Dirasake lho engko. Oh siap, ora usah kuwatir. Nek ngono. Sik, Pak, sik. Waduh, merono Pak ora sida mrene. Apa iku? Monggo bawa panganan. Arahe iki kaya mrene bol menggoknone yoga. Ha iya. Yoga ora usah pakane mbok eman. Nganti waktu aku. Ha iya. Wis tole. Tak jaluk jaganan karang kadempel. Upama ndara-ndaramu kae padha bondo yuda, ewangono engko ndak dikira. Kowe ora tanggung jawab. Nggih, ngestokke dawuh, Pak. Nggih, ngestokke dawuh, Pak. Wis kono Mak budal. Mboten ngangge gending lho, Pak. So gending-gending apa? Nganggo gending-gendingan aku tak nentremke ati. Ndedonga muga-muga karang kadempel tentrem. Mengko sawise tentrem ana bab ing bakal tak aturake anak-anak Pandhawa kae mau. Oh nggih. Nek ngoten kula nyuwun pamit. Sing ati-ati. Kula nyuwun pamit nggih, Pak. Sing ati-ati matur suwun. Iya. Wis diaturake pambuka limbukan ya, Nak. Iya. Sowan menyang jejak apik Gusti Benawa mbangane awake dhewe. Iya. Ora apa-apa ya, Mak. Iya. Kono sekali jejak priksa kok sing kejejakno. Iya. Iya. Ayo luar biasa. Ngene iki seru soalé. Iya. Matur suwun. Kanthi atur kunjuk ngersaning Gusti muga-muga nggone ngadani bersih dusun iki tinampa ngersaning dat kang murweng dat ya, Nak. Amin. Apa sing dicongko bisa kasembatan sing digayuh bisa kaleksanan. Apa-apa wae ingkang dikersake dening para pepundhenku mitra kawruh mudha werda sing lenggah ana ing jelok
Cepaga Boyolali kene bisa kaleksanan lan diridhoi dening panguwasaning Dat Kang Murweng Dat. Amin. Sing dijaluk pancen ngono. Heeh. Ya senadyan Bapak Lurah kula mau paring dawuh, ya yen rawuh eneng yoja ora ketemu karo awake dhewe nyuwun pangapura ingkang banget ya Nok. Ya. Merga nuwun sewu aku nek wis turu ngono iki nek digugah ki sirahku cekot-cekot. Ya. Terus kadang kala sok meriang mula turu ya tak tutuke tenan. Ya, ming ketemu karo sing tak patah supaya nampa para tamu-tamu kuwi ya nyuwun pangapunten kagem panjenengan Bapak Lurah sak rombongan ingkang rawuh wonten ing sudung kula. Mboten kula tampi kaliyan kula piyambak kula nyuwun pangapunten ing sak kalangkung kathah. Ya, ingkang wigatos dalu menika kula sampun sowan sak rombongan sedinten sedalu sampun kulaturaken kala wau siang sampun dipun asta dening buyutipun Dalang Sapa Nyana. Iya to. Wis pambuh Nok aku radong mawawan sing mayang sapa. Iya. Ya ora wis apa-apa. Sing bengi iki awake dhewe ya wis kelakon sowan, wis tekan limbukan. Ya. Ya mung tak jaluk nek kaya nggon aku kono bersih desa, merti dusun kuwi biasane sok tergantung karo dalang. Tegese piye? Nek yoja kono duwe pengertian ning wis mboko sithik tak singkirke no. Kepercayaan kaya ngono kuwi mboko sithik tak singkirke. Sebab piyai dusun, piyai desa kuwi nek wis nganake wayangan, kuwi duwe penemu nek sesuk tetandurane bakal apik, tetandurane bakal becik, apa-apa sing dijangka bisa kasembatan, sing digayuh bisa lulus. Mergo dalange cocok. Lah ning kene iki sing matani dalang ning kene iki no. Iya. Nanggap awake dhewe sesuk bar iki tandurane nuwun sewu upama lho ora tukul upama ora kaleksanan ora kajangka terus sing disalahke dalange lah dalange ming mayang ora ana pengaruh karo tandur-tanduran kono iya nek yo jokono sesuk diagem karo pini sepuh oh terus rapat berikutnya mesti do usul kae wis aja nanggap sena kae pegeblok kae ngono kuwi ngono kuwi biasane no iya mula bab kaya ngono disingkirke. Nek upama olah tetanen ya tanpa digarap, tanpa dibudidaya, tanpa diupakara ya tandurane ora bakal apik, ora ming gumantung karo wayangan. Sing duwe sedya, sing duwe gegayuhan ya kudu dijangka, kudu digayuh. Kanthi pambudidaya anut kadiwasane dhewe-dhewe kuwi dadi sarana ketekan sedyane, ora ming pasrah karo nggon wayangan. Iya. Bener kuwi, Mak. Mula mboko sithik kepercayaan sing kaya ngono kuwi disingkirake ya wis nandur jagung wis tancep pineh jagung terus ngadani bersih dusun merga awoh sing biyen murakapi lan saya akeh nganti nanggap wayang kepengin tandurane saya akeh saya ngrembaka saya lepanen saya akeh lah kuwi nek ora diupakara ora dibudidaya ya tangeh lamun kelakone aja ming jagake no iya pancen ya bener ngono ya Mak iya luwe-luwe iki ngendi-endi papan wis dilarang mengadakan keramaian lho no iya Jakarta wis sepi ora ana wong wayangan iya wis piye Solo ya wis mulai ditutup iya Magelang ya wis mulai ditutup Laladan Jawa Tengah ya wis ora ana sing padha nganake keramaian iya merga apa merga bab sing medeni nek digagas pancen medeni nek awake dhewe ngrungokke para dokter-dokter kuwi sing paring dawuh ora perlu wedi no. Iya, ora perlu digagas banget-banget. Mergo nek nganti kowe gagas banget-banget, aduh, engko nek srawung kae kena iki kena corona, engko nek srawung kae kena corona, engko psikismu kena. Nek psikismu kena pendak dina tengok-tengok pikirane ming corona, ora mikir anak bojo, ora mikir nyambut gawe, pikirane ming corona, terus nyuda daya tahan kekebalan tubuh kuwi bakal gampang malah kena. Iya. Ngono ya. Iya. Lan perlu digatekke sing kena kuwi merga berhubungan langsung karo sing nggawa penyakit saka luar negeri utawa sing wis kena penyakit. Iya. Ya aja mau sore bar ana sing kena no, bocah 3 taun. Oh, laki-laki ning jebule kena iki ning Depok ning Jakarta kena. Oh, kondurene kena. Dadi ateges panjenengan anu bocah iki rak lengenane wis saka Jakarta kono to no. Iya, ngono ya Mak. Iya, dadi virus kuwi tur gampang disirnake. Watana aja nganti kering tenggorokane diombeni nganggo banyu garam. Iya.
Terus virus kuwi mapan ing tenggorokan selama 4 hari. Nek wis merasa meriang tenggorokan sakit, glondor nganggo banyu apa uyah kuwi terus. Mengko virus kuwi mati ning tenggorokan belum sempat masuk ke dalam paru-paru. Ngono ya. Iya mula media sosial terus media massa sing iso menerangkan kuwi wajib digatekke tenan. Iya. Gajeke kene wis bola-bali kena virus kok no, virus flu burung. Kuwi ya mbiyen ya medeni, virus babi kuwi mbiyen ya medeni. Ning kok ora seheboh saiki. Lah saiki mergane media sosial wis geger. Iya, kabeh wong duwe HP, kabeh wong duwe penemu. Lagi ana kabar wong masuk angin flu wis, lho si Kartino kena corona. Aja dodolan ning omahe. Ya. Klaten kena siji, kono siji. Wah, kabeh dadi memedi terus dodo wedi kaya omah-omah. Iya. Terus mengkhawatirkan. Dadi ora usah perlu wedi. Iya. Kowe iki iso crita kaya ngono kuwi ya wong kowe wedi. Aku nang transit mau awakku tak demak-demek kok anget ya aku. Iya. Kok psikisku wis kena no. Iya. Sing kudu alon-alon tak singkirake. Iya. Kudu alon-alon disingkirke bareng-bareng. Ngono ya, Mak. Iya. Berjabat tangan nek membahagiakan ya ngendikane Bapak saka dewan mau cukup tangan di atas dada niku wis padha karo berjabat tangan. Ya. Disingkiri le kumpul-kumpul sing ora ana gunane, luwih kumpul karo sing ora tepung kuwi disingkiri luwih berbanyak di dalam rumah. Ngono ya, Mak. Iya kuwi mencegah. Ya pancen bener. Kuwi mau no ana sing ngandhake nek pancen iso ilang saka wedang jahe mergo virus kuwi mati yen to kena hawa panas di atas 26 derajat Celcius kuwi ora panas banget kuwi mung manget-mangete modar. Iya, dadi awak dhewe ora usah perlu wedi, bebarengan mencegah. Santai ning tetep waspada. Ya. Wisuh tangan, kaki, muka nek bar dolan kuwi dikulinake. Ya. Bocahe anak-anak cilik-cilik wis sulasan dadak kon dolan tekan ado-ado didolani nang omah wae karo anak karo bojone. Ya. Ngono ya, Mak. Iya. Arep jane aku ki ora betah ning omah. Ha iya. Ning tak betah-betahke ndolani anakku no. Iya. Bangane ndolani wong liya kena virus. Ha iya. Ramalannya melangi. Ngono ya, Mak. Iya. Kanca-kanca komplit diaturake komplit nok kanca-kanca paguyuban warga laras gajeke njelok cepaga kene iki wis disabani utawa diasta dening dalang-dalang sing wis misuwur. Ya. Mula awake dhewe wis pasrah bongkokan wae kinarya penyedap rasa wae no. Ya. Penyedap rasa wae. Ya. Lasan dadak niti priksa ala apike wis jelas akeh olone. Ya ning gandeng ditimbali ya kudu tetep samapta ing gati sawega ing diri ngaturake secara profesional. Ya. Kanca-kanca warga laras, sindene eneng pira? Sindene eneng 9 iki. Ya, melebihi kuota. Mbak Elisa Orkarus Alaso. Ya. Mbak Elisa Orkarus Alaso. Maju meneng, Mbak. Lah iki sindenku sing lagi spiral ya iki no. Viral. Viral. Heeh, viral. Ya. Nggih, sugeng dalu Pak Seno. Sugeng dalu. Sehat nggih, Pak. Wilujeng sedaya. Alhamdulillah. Rasa dijawab tak alhamdulillah dhewe. Lah ya wilujeng sedaya ki sedo batin amin. Amin. Nggih. Mugi-mugi tansah sehat, wayangan terus nggih sehat nggih, Pak. Amin. Pokoke kowe berusaha supaya ndonga ben corona ki ndang minggat saka Indonesia kene. Iya. Nggih, kedah ndonga tapi kedah napa prihatin sama harus konsentrasi untuk menghindari, Pak. Nggak bisa disepelekan, tetap nggak bisa. Soalnya kan ning kene ra duwe peralatan canggih kaya Eropa, Cina, ngono. Wah iya. Nah, dulu Eropa juga gitu, juga menyepelekan, tapi sekarang nggak bisa ngikutin caranya Wuhan. Wuhan udah berhasil, Eropa ngikutin. Nah, kita juga harus waspada. Waduh. Waspada. Nggih, ra iso disepelekan. Nek jane kuwi pancen bakteri kuwi iki gampang mati. Nggih, saged gampang mati. Waton ngadi ombeni wedang panas terus, ya. Iya. Nek ora mati ya adus wedang panas. Ya. Ora mengkari mbubuti. Ha iya. Nggih. Kaya pitik. Apa? Kaya pitik.
Pitik. Pitik kaya pitik karim puputi. Heeh. Arep nembang apa sak kowe? Nggih, kula nembang imbang ana katresnanku mawon. Imbang ana karyane Karyane Susilo Tengkleng, Pak Susilo Tengkleng. Pak Susilo Tengkleng. Nggih. Ora tengkleng. Nggih. Tengkleng. Pak Susilo Tengkleng. Ah, aja tengkleng. Nek tengkleng ki ngene iki sikile dangkat siji terus ngene iki tengkleng. Oh niku ngaten niku kados gareng niku tengkleng. Iya. Imbang ana katresnanmu. Ya coba dibawani pancen Nggih. bocah cerdas kaya iki no. Iya. Saiki wis kulino melu dalang-dalang liyane kuwi. Iya. Mula pancen ya wis tak bebaske. Kamu itu ya terbang sana. Ora mung ngetutke aku terus nek ana sing ngejak gelem mangkat. Lah mangke nek bareng anu sama barengan sama Bapak, udah saya tinggal aja enggak apa-apa. Aku tak ngorbitke sing urung-urung terorbit kuwi. Oh iya. Ngono ya. Nggih, tapi nggih kula nggih apa jenenge nek niki gula wentah. Gulung koming. Gulung kominge nggih wonten mriki. Kok manut to kowe? Lah kan gurune jenengan no. Guling gula wentah. Nggih, niku Iya. kan wonten mriki. Dadine nggih kula piye carane nggih tetep ngabekti katur paseno ingkang minulya jagat. Heeh, mau disebut sapa Pak Lurah? Pak saya sinten? Sapa? Haji Seno Nugroho. Haji saka ngendi kok? Mangkat tekan kono durung. Ya mbok nggo wangun-wangun ki nabung, Pak. Wah, apike nek ana wong nyebut ngono iku iki mengamini. Amin. Iya tak amini ning yo piye carane ngono lho, wis gleleng tanggapan ben bengi ora haji-haji. Aku ki soalé ngene lho, Sa. Ngono piye? Ada beberapa pendapat ya. Haji kuwi iki ora gampang. Ya, nek wis iso resik njaba jerone ya wis menep, atine wis ora kegiwang babagan kadunyan. Lah kuwi niat munggah haji. Ya. Aja dumen duwe duit iso munggah haji terus munggah haji mongko Al-Fatihah ru ngapal. Oke sing kaya ngono kuwi. Oh, mboten. Kedahe nggih. Kudu sing menep tenan. Aku wis nindakke 5 wektu. Wis ora kegiwang weruh wong kaya kowe iki ora pengen. Tenane. Lho, tenan. Lah kuwi wajib aku munggah haji. Nek urung percuma aku tekan saka kono suci bali nang Indonesia aku dak kumat meneh ndak ada gunane. Ndak ana gunane. Berarti rumangsa nek isih reget ya, Pak. Isih takoni aku isih reget aku weruh duit sih pengen. Ha iya aku teko pas poso-poso ya mangan kok. Dijak mangan malah aku ya. Sing salah sapa? Aku dadak lambemu muni. Kowe teko wis jam 4 kae. Zaman semono skripsi no. Iya. Zaman semono skripsi nulis tentang aku. Kok teko jam 4 ki, Pak. Sini, Pak. Nunggu maghrib karo wedangan. Oke, aku yo. Tak gawake donat yo diental. Bareng bojoku metu aku ning rawi. Ndak seneni ya, wedi to. Ora. Ning tresna. Iya. Ayo imbang ana katresnanmu. Nggih, tapi niki pawone sik saking Pak Mantep mon nggih. Sing saking Pak Mantep kan, Pak Mantep kalih Pak Susilo Tengkleng. Ayo. Ben ketemu. Manah yen keteman bawane Pak Mantep lagune Mas Tengkleng. Nggih. Nah, berarti iki lagu ciptaane Mantep Su Tengkleng. Mantep Su Tengkleng. Gerak misuh. Iya. Ngono ya, Mas. Wah, ning kae-kae piyayi tenan kono nyenengke pepundhenku Karang Pandan kae. Iya. Karo sapa-sapa ngaku anak kabeh. Ngono ya. Aku mbiyen ki meh putus asa, ora gelem ayam. Oh iya to. Tahu sejarah kuwi. Pun ate niku. Tahu mergane apa? Ah. Ora kok pamer, ora kok umuk aku nderek Pak Bono, Blasio Subono kuwi saka STSI ning Belanda. Waduh. Kena hawa dingin ki tenggorok aku rusak. Aku nek suluk ki misale kan ngono kuwi ora iso tak gawe, keder nganti aku moh mayang. Sing membangkitkan semangatku ya beliau.
Pak Mantep. Saiki ngene lho. Mayang kuwi ora buta suluk. Mayang kuwi ya menonjolkan sanggit ya iso, kowe menonjolkan kelilemu gecul lucu ya iso. Dadi iso ora kudu suarane apik. Oh nggih, niat tekan semene iki dalah suaraku mari kok ya dilalahno. Iya, ngono ya dadi panjenengane ya pancen berperan besar terhadapku. Oh iya. Gusti Benawa kae ya iya, kae Gusti aku kena gula kae Gusti Benawa ya mara ning omahku. Kula kenging gula Gusti. Lah pripun? Ah niki pun mboten ison pripun-pripun. Niki kula sukani obat. Panjenengane iki piyayi lho. Ki ya merakyat. Nek Yoja Gusti Yuda, nek Solo Gusti Benawa. Ki karo rakyate sambunge apik banget no. Ya, ora kemratu-ratu, ora kaya rumangsa didadekke piyai luhur ning padha gojek ya ora apa-apa. Oh, ngono ya. Heeh. Ning arang-arang kei dhuwit. Oh. Arang-arang ngegeki dhuwit, kula baleni Gusti. Yo. Jumeneng ki Mbak Tatin Lestari Andayani. Ya. Lumayan ya. Nggih, sugeng dalu. Nah, sugeng dalu. Ngopo kowe kok lorek-lorek? Pilek, Pak. Hah? Pilek. Tenggorokane gatel ora? Ora. Sesek ora? Ora. Sesek nek kowe mesti ya. Lah ngapa? Ora apa-apa. Aku lagi munggah lho. Wis arep tok garapi. Ora tak garapi wong nyatane aku takon gejala corona kuwi nek flu terus tenggorokan gatal, napas sesek kuwi gejala corona. Lah mulane aku takon tenggorokanmu gatel ora? Mboten. Dadane sesek ora? Mboten. Ayo wis syukur berarti kowe flu biasa. Ora terjangkit virus corona. Ya ampun to ya, Pak. Ya aja. Nggih. Kowe isih sehat kaya ngono isih digunakake. Iya. Wis digunakake? Lho digunakake nyinden kuwi kok rumasamu pikiranmu sing rusak ora. Anggape digunakake apa? Iya. Nang nyinden. Heeh. Ki pamundutan saka Pak Ferry Suranto. Oh nggih. Saka Jakarta. Penyanyi nonton streaming terus transfer duit terus BA ku. Oh iya. Transfer teng kene? Ngono aku. Kira-kira dikeke ora? Kok ora ngisen-isenke wis iki ning Jaban Rangka iki ning ora wilayah Yojo lho, iki ning Jawa Tengah. Terus ngapa? Ora ngisen-isenke aku tahu apa? Ora tak keke. Kerep. Kaya hoo. Kok kaya hoo ora. Mengko tak keke aja kuwatir dhuwit sayuta apa. Alah, sayuta ya apa wong 100 kuwi gelem kok. Wis to nembang kowe kan cangkem pidun kok omong. Ngapunten nggih Gusti. Ora apa-apa, Gustine iki ora apa-apa kok ya. Maksudnya kula ngadeg ten mriki lho. Ora apa-apa. Wis santai wae wong Gusti ya ngadeg ning kono kok wisan. Lho Gusti lenggah lho. Apa? Nggih. Oh iya tak kira nek jumeneng. Wis sembrono lah. Ora kok ya. Ya dibawani alon-alon. Ya mengko tak transferke ning rekeningmu. Rekeningmu piro? Nggih mengke tak kirim iki wae. Ayo wis berarti kan ora usah. Nek luwih HP nek langsung mawon ben disekseni wong mriki. Desa njelok mriki men ngerti nek jenengan dikekke kula. Ngono lho, Pak. Iya engko tak kekke ning tandang ana dhisik le nyanyi rasa trewes sik to. Lah jenengan ya aku sarep muni jenengan jek omong wae kok. Ayo ben yo wis tak meneng wis. Nek aku meneng ra diseneni lho. Engko biasane nek aku meneng kowe piye kok meneng bae. Ya respon sithik-sithik ngono. Gak. Respon kok sithik-sithik. Nyingkar nyingkur. Ya ana nek nawala saka Mas Zain Boyolali nyuwun gending kadung tresna. Salam budaya klasik Mas Yain Boyolali. Oh iya. Ah, ya engko diaturke. Nggih. Ora kowe gete kancane terus kowe metu. Lah aku yo mengenggi lho. Lah iya kok njurku aku kok muni nggih kaya Sajayar tok pek kabeh. Mboten. Idum kancane. Lah ngene iki penyanyinya baru-baru.
Mana? Ini. Iya, baru. Dalangnya tambah semangat ya. Hubungannya apa? Ya, kan wajah baru. Aku ki malah justru nek ra ono kowe ora semangat iki. Alah. Gayane. Tenan aku anggere muni mayang tatini jin ngono rasane saya ora ndek kekuatan ora. Sakjane nek aku nang kene kok meng diunek-unek. Soale kowe iki di antara sinden iki paling ketok. Ketok apa nih? Yo ketok mencorong ngono lho. Mencorong piye kaya senter. Domongi kok sinden iki nek takon lurus ngono kuwi mesti ketok dhewe. Hah? Lah ibune lho. Kok ora padha to kaya. Mesti tatin. Mencorong piye ta kok ngawur. Iya. Wiwi nani nyingkar nyingkur Biyen dek rung iso nyandang Jawa ya wis ora pati apik no. Iya, saiki wis pinter nyandang Jawa wis. Dandan ya aurane ketok mencorong. Nek kowe ngerti asline ya aja kaget. apa asline ya ayu lho. Njewowok kae lho. Apa nih? Kowe tak komohi kena percaya kena ora. Kowe nek nang omah kuwi blas ora besus. Wo. Tenan aku ora gol arep sinden nek dandan ayu nek nang omah ki ming sarungan sak dodo kae. Karo kotange ketok lemeko kae. Karo udut, mosok udut. Domongi kok ana sila ning kursi kae bul mongko kretek. Heeh. Tenan. Dek tengok-tengok bojone nyapu alon-alon kae. Iya. Pokoke bojone kaya ning neraka kok. Iya. Terus jenengan lewat ya? Oh tau tak takoni, piye perasaanmu? Wah, salah pilih kula Pak. Kula jan kaya teng dicemplungke teng kawah Candra Dimuka nanti. Nek aku ora golek alasan iki sing lanang ora iso metu ana. Oh iya to. Dadi kudu Pak sampeyan mang chatting kula. Ken napa ngoten kula tak dolan. Oh iya, tak chatting dolan, lagi iso dolan. Mergane percayane karo aku. Oh. Nek ora wis mengkreng ae anggur metenteng ngene iki. Wah. Kene kaya metu hayate kae lho, Nok. Ora jane kok gatekke terus ki piye to? Ora perkara gatekke. Aku mung ngomongke kowe nang omah kok. Lah ya jenengan ora ngematke kan tak ya ora apa-apa jane. Lah wong cethuk aku mara daya kok ora ngematke. Kok Sing... mara daya kok ngetke gendeng kula nuwun ngono ora. Ora lho, sing dimatke kok ya bagian kono-konoan. Lah kowe ngene pon ora ketok. Nek kowe ngene mosok nggon kono tak biyak ngono ya ora. Lah ya umpamane aku ngene ora rek ya aja dimatke. Lah mesti secara otomatis ngematke wong sing jeneng wong metenteng ki mesti keleke ketok. Ora ana wong mara daya anu badhe nuweni kelek ngono ora ana. Ya maksudnya rek ya aku penenteng kan mbok didelokke ya raine ngono lho ora kuine. Aku wis omong raine njewowok ora karo-karuan. Oh, rai kok njewowok ki piye to? Ha kowe ora ngerti aku dek teko ning omahmu kowe turu ning kursi kae. Ayo, ora ngerti to kowe? Mboten. Bojomu le nemoni. Monggo Pak, nadhe sinten goleki tatine tak jak mayang ngaun. Lah nika tesih tilem gugah mboten wani kula. Kowe krasa ora kowe? Napa? Aku iki turu jingkrong nu cengelmu dirubung laler ae lho. Mbok ora banget. Padahal aku batang ngono apa piye? Asli ya Allah. Tak omongi Mbak, tenan asli ya Allah kowe. Dadi iki pojokan kursi kae. Sirahe diteruske ngene iki lho. Lah kan kene ketok. Kene nganggo sarung kae. Wah, laler aku. Tak gusah terus tak unggah tintin tangi ngono kuwi. Non ngomong. Kalau sinten Pak bul. Padahal sing nggawa laler jenengan lho. Ya ora ana. Wong maune ra ana lalere jenengan teko dadi ana laler. Ana wae wong kowe iki ra percaya. Ya dipok-pok. Oh malah pok-pok yo. Apa? Mosok ya semen. Ngapa bayangan? Jenengan le bayangke piye? Ku batene iki mikimu banget. Terus nek ngono iki piye? Enak iki. Aku mah dadi tenan.
Iki lho Mbak Lia nganti ya Allah aku digarapi lho. Mbak Lia kan lagi pertama delok Gojek. Ya ngono kuwi asline dalange iki cok ngudal-udal wadi ngene. Awas lho Mbak, wadimu aja nganti ketok. Ampun tengarepan lho Mbak, mesti kula delok ampun. Itu nek kala masa kula mriko. Kowe iki ora nang ngarepan kok senengane goleki barang kaya ngono. Rukun kono. Wong nganti netizen streaming ki nek ngarani aku Tati ki Tom and Jerry. Kanggere muni upload Tom and Jerry ngono penonton gruguduk nganti puluhan. Tome sapa? Tome aku. Jerine kok jerine aku. Lah, Sik kucing iki sik sapa to? Tom. Ah, sik kowe kucinge. Kucinge ndek buntut ta ora ndek buntut. Katututan. Lamun mangsa prawira digdaya, prawira digdaya. Ronanggono magawe gelar Irawang-wang. Simbah Patih. Ora pangling iki kaya Antasena. Heeh, Mbah. Lah kok dadi mandeng karo mbahmu Plasa Jenar. Kaya ora nganggo tata krama. Mbok ya paring ora kuwi ngabekti karo wong tuwa, ora sudi aku ngabekti karo wong gerang kaya kowe. Lah kok dadi kebangetan Simbah Patih ngagar-agari pedhang karo kakekne Semar. Sing arep mbok sabet gulune kakekne Semar nganti dadi muringe anak-anake Semar. Nuwun sewu, Mbah, sampeyan kuwi duwe tata krama ora, duwe unggah-ungguh ora? Nek pancen duwe sedya, duwe karep kuwi aja banjur nggunakake cara kasar. Bejo, iki anak-anak Pandhawa papan ana ning Karang Kadempel. Mula kanthi pelapurane anak-anake Semar, yen to Simbah Patih Sengkuni arep gendak sikara karo kakane Semar, aku sing ora trima. Sik ta, sing ngomong gawa pedhang ki sapa? Lho, Petro, Nun, Bagong rene. Nggih. Gong, sawu lara weteng itu. Kuwi kon rono. Aku lara weteng tenan yakin sumpah iki mbok kena aku salah mangan aku. Salah mangan. Aku mangan mie ayam sak sendoke. Wo. Geragas kok kowe. Ndara Antasena merono arep miterang. Miterang perkara apa? Mau kowe ngomong kene Ndara Patih Sengkuni nggawa pedhang ki mau kae wong loro wis kepethuk wis genah-genahan. Ha kowe njelaske kono ben bening suasanane. Asli aku nek ora lara rono tenan, Tru, yakin. Iki lho, abing to. Heeh. Iki lara iki dipejet lara. Bagong sakit padarane. Seret kono rene. Kok nyeret e, Gong? Wah, jan ora mriki kemanusiaan. Masa wong lara arep diseret. Gorene, Tru. Nggih. Pun. Aku tak takon karo kowe, Gong. Nggih. Kowe jane wong tuwa apa bocah? Iki wong tuwa bocah semene ngentek-entekke susu. Kowe mau omong piye? Omong napa? Omong nek Eyang Patih Sengkuni ngagar-agari bapakmu ngau pedhang, ngono to? Lha Sengkunine muni piye? Kowe mbok aja gawe-gawe. Sing nyekel pedhang ki sapa? Ora ana wong nyekel pedhang kok kowe senengane gawe-gawe. Lho, mak klap mau apa, Mak? Hah? Kowe ngene iki mak klap kae pipa rokok. Udu pedhang. Wah, nggih pipa dudu pedhang. Lah terus iki piye? Piye iki sudah perang ora? Ya iki mumpung wis ana pencerahan lho iki. Butuhe aku ora perang ora apa-apa, ning bapakmu kudu tekan negara Ngastina dadi srana tumurning wahyu katentreman. Oh, genah perang iki pun dantemi mawon. Lho. Dantemi perkarane apa? Genah boyong bapak. Nek bapak ora gelem sampean arep ngobong Karang Kadempel, ha ta? Iya, pancen ngono. Yo, pun cetha ta? Lho, nek perkara Karang Kadempel ya wis, kuwi dudu perkaraku. Kuwi perkarane wong-wong Karang Kadempel, dudu perkaraku. Nek aku belani bapakmu Semar. Nek perkara Karang Kadempel ya perkaramu, perkarane Petruk, perkarane Gareng. Yang aku njaluk ngapura. Nggih, padha-padha. Diar kowe. Kapok kowe. Truk. Maju sik wetengku lara. Ya. Nuwun sewu gandeng Ndara Antasena pun mboten mbiyantu kalih kula, nggih kepeksane kula sing mbelani karo bapak. Nek ngono kowe wangkal, ora menehke bapakmu, tetep kula ajeng wangkal. Nek wangkal wani karo Kurawa, biyen wani saiki wani, Mbah.
Ayo buktekke anak-anak Semar Kurawa menang sapa? Pelakon mati dening Petruk Panggawa tak ayoni Ndara Kartomarma. Jebol jajamu warap. Mak ora iso. Hoi. Iya. Oh, bendo saentuke. Surtayu Petruk kowe nungkul mboten nungkul nek wis tekaning mati lakon penjangka mungga mati wah wedyan mudar kowe mati
Durmagati dajal kepala nyata pitelu. Kowe lajan dadak gleleng pacakmu gembilo cilahmu. Ketemu karo pengelan Halya Durmagati. Senopati Negara Ngastina. Terus sampean tindak mriki ajeng nglablak kowe. Napa? Masangi blabak? Nglablak. Nglabrak kula. Heeh. Nek kalto malmo cultayu kalah karo kowe mempel. Ning Durmagati iki cinga-cingane Ngastina. Apa? Cinga-cingane Ngastina. Lah mega tak kletak cilamu tak gluwak dadamu jebol. Rasaku kean cangkem. Sing dadi nyatane. Tiwas bengok-bengok ngono tak gajul pisan semaput sampean malah isin. Nyoba piye? Nyoba piye? Ya lah ngono. Wong nganggo tantang-tantangan iki ora terus nganggo mendelik matane kaya ngono kuwi. Ha jeneng pantangan kok ora entuk mendelik mripate. Cing dadi nyatane. Oke. Sampeyan mriki aja napa? Nglablak kowe. Nyo. Mangantem sing sak banter-bantere. Nek nganti kula sambat, gedene kula semaput, meguru karo kowe 20 taun. Nyo. Buah jigul pamel tenan ya. Pamel. Gembilo gleleng, ora gembilo gleleng ning nyatane nyo. Mate kowe, nyo. Modal kowe. Icololo jempolku suwe-suwe nek dalane ngene. Celo, drame iki celo bae. Dis ngono, nek bedang kok tak tuku meneh. Nah, gene iso celo, nek ora iso celo ndase ngutuk dlam. Iki ngeplak wis loro dados-dados. Nah, modal kowe. Ya, nah mburi. Wah, mati jeneng kakon. Ora apa-apa, Petruk niku nek ngene iki mbok aja kanggo tangan, nggo glugue kuwi ora apa-apa. Pamel tenan kowe. Nah. Ini tak apuci. Nyamburi apa piye? Nggo gaman. Oke, tunggu nang ngene. Aku duwene iki lho, Tru. Wis sakaremu. Iki tau tak nggo ngethok wit kambil 7 sedina ora rampung. Ora rampung kok pamer ora. Atos-atos. Ha ya wis ben. Nyo, cigal cilamu. Nyo. Dalek. Edian kulitmu kenyal. Dilonokke melu lono, dilanekke meneh padha karo dudut katut mludung. Ha iya. Mati. Aja napa golek pucukane? Ya. Aku kala-kala kowe wilang bebarang, wah nganggo kampak. Oh clewek. Model. Wah. Kowe cilahmu saka apa to? Saka sirah tenan. Tutuk cetok. Waduh. Pusaka kok werna-werna. Mati. Sing telakil iki nek nganti aku kala-kala kowe megulu karo kowe 30 tahun gitu. Aku lho 20 sama 30. Aja 5 tahun. Kampleng candal dai matu. Ora ambyal silahmu. Awang saka wesiwe kula ora apa-apa kok saka sepon kaya ngono. Aja ngeceh. Iki lho entuk nang alas loban. Waduh. Alas loban kok entuk sandal. Gone wong numpak bis keli. Mati kowe mati. Nek wonten sampeyan iku wis wani maju ya mesti serep ya. Jelas. Genti kowe. Waduh. Aku ngrasake loro gedhe cemaput megulu karo kowe. Yo. Gene meng kaya ngono. Sing niat lho, aja semblono. Sing niat ning petu mantek aji. Yo. Edian. Yo. Ora apa-apa. Nyata, nek ora percaya. Ora percaya. Kula kok pengen ngampleng cengel sampean. Ketoke kok pengabsane nggon cengel. Oke, tak silakan. Nah, ora percaya. Yo, ora percaya ge dikampleng lah masalah. Wes. Nganti aku cilik ngrasake loro gedhe aku cemaput megulu karo kowe 20 taun, Bro.
Kira apa ya? Kok le nyuwara iki wis saka adoh banget wis bengok nganti mak. Wah, jleng. Dititu ijleng. Rapas. Anjir dititu ijleng. Kenang apa le? Aji gelem. Petruk piye? Petruk uli. Petruk lurek. Uli. Olah jujul. Ngapusi. Tutu. Petruk uli. Olah jujul. Ngapusi. Tutu. Uli. Waduh, aku ya bingung malam iki. Petruk kula tuthuk, ning dheweke niku mboten jujul, len nuthuk niku njaluk tulung Bagong tegese uli. Ora. Si Bagong uli. Udu. Petruk len nuthuk nganggo uli. Wah! Semplok utek kula man. Aku dhewe ya bingung, ngomonganmu ki aku bingung. Uli. L diganti L. Tetep uli. L diganti L, tetep uli. Ini. Hulu pelek L ngeten. Wis diganti ngeten kali ngeten. Wow, Superman. Tutu. Uli. Dengkulmu melocot. Malah cengengecan lho. Petruk uli kok uri. Ngantem cilah kula madhep mlika, adep-adepan karo Petruk. Terus dheweke ngomong kali kula. Lha dulmu gati aku tok kepengin ngantem cengelmu. Ah monggo tak celenggalakke. Saya iki perlu penerjemah lho, Dur. Celenggalakke. Monggo. Oh, ana tamu. Ola. Lah kok monggo? Nyo. Monggo. Nyo selenggarake. Betul. Cengel kula cenggalake jebulene ya. Apa kuwi meneh? Kuwi apa meneh kuwi? Jebulane ceng nuthuk dudu Petruk. Bagong gawa palu gede banget tutuk ceng kula jling, kula kelekalan. Aduh. Bubuk. Tutu. Kelekaran. Nah, terus kalah man. Mundur. Wis cetha nek kuwi dadak gawe mundur. Asem. Nek cara aku isin. Perkarane Petruk ki ponokawan kowe ming batur Petruk ki ponokawan kowe ming pangeran pati kok kalah karo batur ki nek karo isin. Kula kok biasa man. Ora isin. Lah isin niku nggo melem ilang. Lah masalah mudul waktu teng putih-putih wis kalah karo Petruk kok dadak Ijen lah madang tenan. Cinan maju ra kowe. Ngomong sik. Kae Kurawa kudu mbondo karo Petruk. Patenono. Lah terus piye kula ana cerat. Kok gelis? Non. Kok gelis? Kula niku nek nyambut gawe cecek-ceket. Napa sing didhawuhke langsung kula tandangi. Oh. Petruk wis mati. Lho, dek kapan? Lho. Kok sing kok dek kapan ki piye to? Lho, jare Petruk mati. Sakit napa? Duduh, salah komunikasi iki saja. Kowe mau krungune apa? Kula manti balicik. Mawaju kaya ono krupuk entekno.
telung warung kula gagal kabeh, Mas. Aduh. Sesek aku. Kuping iki mbok sok digunakake ngrokok. Nggih, aku muni Petruk Patenono. Wah, dengkulmu mlocot. Ngerti kula citraksi kekekekno turan krupuk entekno. Oh, langsung man kula ditakoni bakule. Lho piye iki? Sengkuni tanggung jawab kula ya ngoten. Oh, wis entek. Pun ora turah. Mboten. Ha terus maju matene Petruk apa ora? Lah apa kula wani? Lah wani ora. Blas ora wani. Nek ora wani ya wis mundur. Lah, ngoten rak prayoga. Seret man. Ayo seret sak karepmu, ora sak karepmu. Petruk utawa kerupuk patang lodong. Arep dientekke dhewe. Sampeyan ngomong ya kleru-kleru Petruk denger mlacot ora. Der, Nur. Maju ora le. Nggih. Mboten king tak klungsu nek edu man. Mang minggir Petruk ajane. Nek rada abot ning ora apa-apa kan. Petruk nggih Ndara Dursasana ya. Prajurit cilik-cilik Kurawa cilik-cilik tok undurke memper. Aku ayo gerangane lho. Nuwun sewu arepa sampeyan gagah gedhe dhuwur ning kula mboten ajeng ngajri kalih sampeyan. Ora wedi, mboten. Sing dadi nyatane ya apa aku sing tekaning pati nderek. Ayo jajal ning kene. Nuwun sampun nek kula kurang ajar karo sampeyan, Ndara. Abot dhewe ya ming kae. Nek Kurawa liyane wae aku iso nandhangi gawene nek bareng kae lho. Banting jotos-tos. Banting jotos ciwit banting bengkal. Nek dikenali apa ora isin. Monggo ditonton Piyai Karang Kadempel semene akeh kok adhe iki jagoan kok ming dibanting-ting. Aku ya gumun. Aku ya ngantem lho, Cara monggo. Pas ndol diel. Ora apa-apa tak antem diel lho. Aku disaut ngene lho. Bandeng. Ora toyo. Ora kuat kok. Arep bales ya aku.
Arem balas ora. Ora kuat kok dadak arem balas ora. Iki kowe karo aku nek ora mlayu ning ngersane Ndarantasena, ora njaluk sak biyantu Ndarantasena, kalah kok. Ana wis gelem bantu ditangisi. Apa ya ade sambat, apa Ndarantasena arep tegel karo kadempel dibiyuki Bathang Suta karo Sata Kurawa. Ana wis sing maju ngono, kowe sing matur. Kowe nek nangis wangun. Aku ki anakku mati wae aku nyetel dangdut itu. Setan. Kono mangkat kono. Gus Ndarantasena kedrawasanten. Mboten bantu kalih kula kalih Petra karang kacempel bumi aku jana ora lagi sak jeke urip iki aku weruh kowe nangis nek mboten kepeksa mboten ajeng nangis kula niku haram meneteskan air mata lambimu terus takon ngopo Kurawa ngamuk sing ngamuk Ndara Dursasana. Terus aku takon ngopo? Sampeyan belani kula, Mo. Nah aku tumandang musuh Pak Di Dursasana, aku dadi anak sing murtad. Wong kae Pak Diku. Tur kowe wis ngapusi karo aku, ha to? Ngapusi masalah napa? Kowe mau wis goroh karo Kang Garwaca karo Kang Turjo. Jare Simbah Sengkuni nggawa pedang arep nyabet gulune bapakmu. Ngapusi ora? Nggih. Kenapa ngapusi? Ngapusi ning apik kedadeane kok apik. Sampeyan kalih kula kudu duwe semangat ngadepi para Sata Kurawa ning ra rasa tak perlu ngapusi. Nek sampeyan ora tak apusi, sampeyan mboten ajeng belani para putra-putrane bapak klebu kula Gareng kalih Petruk. Kalih Karang Kadempel mboten ajeng mambelani. Ora usah dadak mbok apusi aku mbelani. Kula sampeyan niku kulino ngapusi arep para satriya ning sampeyan niku kulino ngapusi. Lambemu juga. Tak tok lho kowe. Omong-omongan apik-apik kok ngunekke bendane lambene. Piye saiki kok kon piye? Kula diwangi. Aku ngewangi kowe gelem. Nek pancen kowe wani tenan kowe maju mungsuh Pak Didursasana. Aku wis maju. Kalah. Wis teman-teman. Wis. Wah iki mau ana HP tak video. Tak tuduhke sampean sampeyan maide. Ra nyenengke wonge. Yen nyenengke golek wong liya kon ngewangi. Ya wis sampe wae nyenengke. Nyenengke tenan sampeanku jan gemeske pokoke. Wong kok cangkeme mencla-mencle. Wis tak ewangi. Ning ora aku sing temandang. Terus aku tak mancing ning awakmu. Tengri. Carane? Ayo mlebu ning awakmu. Wah, tenan bedah. Mlebu ki ora kok mlebu kabeh. Wah, nek aku ya tak kabehke. Rugi kok ya. Maksude iki ora mlebu sak ragane. Terus mingsuk makuthuk mlebu ning awakmu kowe engko dadi wong digdaya. Yakin? Tenan. Serius? Iya. Carane? Liwat pundi? Liwat cangkem? Ora. Napa liwat mburi? Mburi niku ciut ning ombo. Enggak mon. Moh ngampet ambegan. Ngampet ambegan. Wis, kowe meneng bae merem. Nggih. Kok isih melek? Telapuane cupet ya. Hidupe iki cupet. Ya wis ngampet ambegan. Wis aku tak mlebu ning awakmu ya. Nek wis mlebu ning awakmu kowe engko mungsuh Pak Didursasana nek lumrah mesti menang. Serasa kuwatir. Aku tak mlebu ning awakmu. Kowe engko iso apa-apa. Wis ngono wae ya, Gong. Toto-toto lahir batin. Selamat modar.
Omong wae ora. Ya njaluk ngapura. Wis kek ngempet-empekan. Ing tan samar pamoring sukma sinukmaya. Winayu ing asepi. Oh. Gong. Wis rampung. Mbon, wis. Lho, Den. Nanti ya, Tru? Ora ngerti. Ilang kok jukan. Manjing ning awakmu sajake. Gus, apa? Punteng ndero? Wis. Nek panas asine direpe, Gus. Lambemu ora. Men silir. Silir. Wis cukup ning kene, Gong. Terus niki daya kekuatane wis iso digdaya. Yakin? Ya. Kowe iso ngopo-ngopo, iso ambles bumi, iso mabur. Wah! Gleleng aku nyuk dengkulmu. Matke, nek ambles bumi carane pripun, Den? Sikile gedruk lemah ping 3, niat ingsun ambles bumi, mesti son ambles telenging bumi. Matke. Kok urung iso? Ngampet sing tenanan. Aja terpecah pikirane. Oke. Put. Truk. Gleleng kowe, Gong. Heeh. Butuh tela ora? Ora. Tak colongke, mesake ora. Urung arep do dipanen kok wis tok totoli. Wedan mayit apa, Truk? Moh. Iki lho pirang-pirang sareane. Heeh, ora ning kono kok gak kualat. Ora iki arep benake ana sing madhep ngetan. Lho. Kuwi paling pengen omong-omongan terus jajare iki paling. Aduh. Wah, bajigur sapitang ya, Tru. Syukur ora ya. Munggah. Wah, hebat. Wah, padahal sapitang kampung iki. Warna-warna. Jedul ah. Walah, wah gleleng tenan kowe. Iya, iki nek musuh kula dinampak-nampake ra apa-apa. Ora apa-apa, kowe diantem ya ora ngrasake lara, dipateni ra iso mati. Wah, baterene dobel terus. Heeh. Pateni ra iso mabur ya iso. Iso mabur mau. Oke, carane nyewa suwiwi. Oh, tak plotot. Kok sembrono kowe? Kowe, Gong. Omong cenah-nangan. Takoni kon mabur iso ora kok nyewa suwiwi. Ih kowe, aku metu lho. Engko sik kae urung engko bareng metune. Takoni ora. Nek arep mabur sikile gedhuk ping 3. Gedhuk apa gedhuk? Gedruk. Niat ingsun mabur. Iso mabur dhewe? Iso, wis to percaya aku. Aku nang kene iki nggawe kekuatan karo kowe. Oke. Ora pengen lho, ora. Mabur musim hujan sambar bledek ndasmu. Sambar bledek mboten ora. Petruk ki cangkeme elek ora. Wis ben-ben kesamber. Wah yo, krungu lho aku. Ih kowe gong-gong. Saya Truk. Aku arep nang Kalimantan. Wah, gleleng tenan Bagong iso mabur bareng. Ngandel ora. Lah wis nggawa pemean pirang-pirang tok kae. Aku goleke jaket kulit, Gong. Gong, goleke jaket kulit. Oke, santai wae. Ukurane apa ukurane? Ngarep colong kok dadak delok ukurane ora. Sik, Truk, mandeg ning kono iki apa? Sik iki ana kamar mandi ra ana gendenge. Wah, Truk. Waduh. Truk, ora sida ning Truk wis. Piye? 60 ke atas. 60 tahun ke atas, Truk. Wis gawa bel. Gawa bel piye? Teng klindring. Turun. Sip pokoke. Lah kurang golek ndoro kae. Tak maju ya, Truk. Maju, aku nututi Gong ya.
Ngopo terus? Mboten sindene ngelik kok suwuk. Nganti isin. Ya, ngayu jan iki apike ngene-ngene suwuk sak nggon-nggon gelem. Jak mandeg sak nggon-nggon gelem. Nggih, sampeyan iso nabung lho. Ya mengerti Petro. Tak kira nek melu karawitan barang. Kok iso ngerti suwuk ora? Ana apa? Ndara Antasena ngangslupi awake Bagong dadi ampuh. Kula dang slupi sih. Dang slupi piye? Awake sampeyan mlebu awak kula. Blub ngoten. Ben kula iso ampuh. Sarana Sukma. Lah nggih Sarana Sukma. Nggo ngajar Kurawa. Ya, ora usah kuwatir tak mlebu ning awakmu. Wis ora gayeng. Kula iso ambles bumi, iso. Terus kekuatan kula iso nyembur kaya ula. Wah, gawe melonyoh ndasmu kowe gong. Anggere pamer tak ngono nglothok kulite mbok ora. Sajake mentas meguru anyar. Rasa kokean gunem sing tanpa guna Widrasana. Kowe mau ngajar aku untuk banting ting. Aja tos jos, banting, aja tos, jiwit kempal, bengkal. Bengkal. Saiki wayaning mangsa kala, kowe du ngerti kadigdayane Bagong. Wah, ayo nek pancen kowe ndek kekuatan tokno legane atiku. Weh, kowe arwani karo Bagong, lakon lho. Ati iblis motor wae, ata kudus kowe. Iki ketok kekuatane anake Semar. Wah, Bagong kok mabur. Tratapan atiku. Nek ora mundur mesti wae werna-werna pokal gawene Bagong. Mana di mana matanya? Ngapunten. Ngapunten. Nur ngapunten. Bagong wedeni Pak. Bagong apa? Kowe iki karo Pangeran Pati kok kalah karo Bagong. Kowe iki Kadhangnata kok kalah karo Bagong. Nek cara aku isin Sengkino, Sengkune. Weh, antara tembles dening aku kowe. Iki sapa awakku dibleseke nang lemah sak wudel iki sapa iki? Apa ora kowe? Gong. Ora nang kono ta kowe? Marai kleru aku. Mau medasku kok. Nimbles iki kok iki lho. Kaya ndase padha ndasmu kowe. Ndase padha. Aduh Petro, aku kapok. Aku kapok, Petro. Kowe ketok apa Petro? Tak pendem. Lho. Piye carane le ngeduk jugangan? Aku ora ngeduk jugangan, aku Kang Supan Ndara Antarja. Wah, gleleng kowe. Ning kowe ora iso mabur.
Nek nyengget kowe iso. Ya ora sengget-senggetan damai pokoke. Sing diajar sengkuni adek aku culna. Aku kapok. Ayo. Ayo. Ere mati tanganku ra iso nyekel sirah. Petro aku culna. Bagong aku culna aku tak melayu Petro aku culna aku tak melayu ngono wis lunga dengkulmu mlocot. Wis mlayu kok lagi nimbles. Aku enggak sengaja. Wah. Cak. Wah, sembur. Apa? Sembur raimu. Asem kowe ngumut pestisida ora. Kok didoni kok panas banget. Aku ora iso ngomong to Kang Sulpan Ndara Antarja. Mulane aku ayo. Terus. Terus. Kowe iki rasa Kang Sulpan hidupmu wis mambu banget kok. Apa meneh Kang Sulpan? Saya le kemranyas. Kowe nantang aku wae, kowe salahe ngelak. Ora bakal wedi karo kowe. Nek carane kaya aku ya ora wedi wong kowe iki mau nimblis sirahku bola-bali kok. Oke, ora masalah. Sermu piye? Ayo, leno panewat timblis dening aku kowe. Do metu, Gong. Sok nenek metu ya omong. Ora meneng-menengan. Sengit aku nek meneng-meneng kaya piye ngono rasane. Mesti lho pono kawan kok mesti kaya ngono ya Dimas lah. Aku dikon karo Bagong kok Kang. Sisane kula singkirke yo Kang yo. Aja nganti ana sing sisa ning Karang Kadempel. Ayo Yayi tak derekake. Mundur. Prayitna semuriris eka balik titiyani kandayani Trisanya purnama sasi Siwa Semar kula Karang Kadempel wis katon tentrem. Ya, wo, Karang Kadempel wis katon tentrem. Kula ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan. Dening ingkang saklajengipun kala wau kula sampun matur, kula ajeng nyuwun tulung. Njaluk tulung piye? Siwanayantaka. Gandeng kula niku butuh. Monggo niki pancen dadi kedhawuhing para Jawata sing kula tampa. Dawuhing dewa sing kula tampa dadi syarat srana anggen kula badhe nglantaraken tumedhaking wahyu katentreman. Siwa Semar bakal paring dawuh apa? Kula kepengin kerawan pusaka. Inggih menika setunggal senjata cakra
Angka 2 Pustaka Jamus Myang Jimat Klima Sada, angka 3-nipun Kyai Nenggala. Gandeng pusaka 3 niku sing kula butuhke, mongko niki dadi syarat. Lah, sakniki kula tak balekke kalih sampeyan-sampeyan. Kira-kira putra-putra Pandhawa niki sinten sing wani matur kaliyan ingkang kagungan? Kula tak nyuwun priksa. Kados pundi ya, Mas? Waduh, aku dhewe go bingung. Dimas Gatotkaca. Yen Dimas Antasena piye? Wis nek miturut aku gandeng dawuh iki kakekne Semar, monggo kakekne Semar iki dituwake karo para Pandhawa. Matur wae apa anane. Lan kowe karo aku ajib nyendikani, Kang. Nek perlu mbelani karo kakekne Semar iki aja ketanggungan. Tegese aja mung mertanggung ning lahir batin. Najan awak dhewe diadepke marang perkara sing angel sarta rungsit lan rumpil kaya ngene, wajibe kowe aku tetep mleksanani. Siwa Semar, kula yen pancen kaya ngono aku sing saguh sowan marang negari Ndarawati nyuwun ngambil senjata cakra saka ngersane Kanjeng Prabu Ndarawati. Niku tenan? Yo, tenan. Saestu lho. Yo, nek enten napa-napa sampean wani nanggung? Wani nanggung. Syukur. Yen ngono aku tak sowan marang negari Mandura tak nyuwun ngambil Kyai Nenggala. Sami kali Ndara Gatotkaca nek enten napa-napa sampean mantun nanggung, aku wani nanggung. Siwa Semar, iya, syukur. Aku tak ning Ngamarta, Kek. Aku tak matur karo Wadarma Kusuma nyuwun ngambil Pustaka Jamus Klima Sada. Niku sampean adu arep karo bapak sampean lho mengke nek seling suruping perkara bapak iki wedine ming karo aku. Wong nek bapak nganti ora trima Pustaka Jamus Klima Sada tak suwun ngambil mungsuhe bapak aku. Ning ampun ngatut-ngatutke kula. Ora arep ngatut-ngatule kakene Semar. Kabeh perkara tak tanggung. Matur nuwun, Ndara, matur nuwun. Dene sampeyan wis saguh ngudaneni menawi dados pangutahipun ing abdipun Semar Badranaya. Kula tenggo teng Karang Kadempel ampun suwe-suwe mengke ndak aber daya kekuwataning wahyu katentreman. Yo, aku nyuwun pamit, aku njaluk pamit yo kakene Semar. Nggih, atos-atos, Ndara.